Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anakku kelas 5, apa kabarmu hari ini? Semoga kalian semua sehat selalu dan tetap semangat mengikuti pembelajaran online bahasa Jawa. Pada kesempatan kali ini, Ustazah Poppy akan menjelaskan materi baru, yaitu tentang aksara Jawa. Pada ulangan 8 atau bab 8, aksara Jawa yang akan kita bahas yaitu aksara Jawa pasangan. Apa to kuwi? Aksara Jawa pasangan yaiku kanggo nulis aksara kang manggon ing mburine aksara sigek. Kajaba sigek ra, ngo, ha, amarga ketelune wis duwe sandangan. Sigek ra sandangane layar, sigek ngo sandangane cecak, lan sigek ha sandangane wignan. Wujude pasangan ana 5. Sing pertama, wujude pasangan utuh yaiku aksara ra, ga, ya, ngo. Wujude pasangan tugel ngarep yaiku aksara ha, sa, pa. Wujude pasangan tugel mburi yaiku aksara ka, la, ta. Wujude pasangan tugel sebagean yaiku aksara da, ba, ta. Wujude pasangan wujud dhewe yaiku aksara na, ca, da, wa, ja, nya, ma. Selanjutnya kita akan mencoba mengerjakan modul Bahasa Jawa halaman 18. Yang A, nomor 1. Di situ ada aksara Jawa H, terus so, pasangan po, terus aksara Jawa lo, ono pangkon. Dibaca, ho dibaca A, jadi di sini ada aksara Jawa so, di sini ada pasangan, maka mati. Jadi as, pasangan po, anak lo, terus pangkon, berarti aspal. Nomor loro, ono huruf do, terus ko, pasangan he, ono wulu, aksara Jawa ra, ono wulu, terus aksara Jawa so, ono pangkon. Diwaca dak, mergo kini ono pasangan he, maka dibaca dak. Terus di sini he-nya jadi i, amarga ada wulu di sini. I, aksara Jawa ra dikai wulu, ri, ono aksara Jawa so dikai pangkon jadi mati, iris. Jadi dak iris. Nomor 3. Ono aksara Jawa ko dikai suku, terus no dikai wulu karo pasangan to. Diwaca kun, marga suku macane uku, ning kene ana kunti. Nomor 4. Ana taling, terus aksara Jawa so meneh dikai suku, ana aksara Jawa ko, terus pasangan lo. Ngisor bangunnya. Terus aksara Jawa lo ana wulu. Diwaca, taling diwaca e, se, so dikai suku, su, mateni ko, se, so. Terus pasangan
Lo jadi la. Lo 3i. Wulu li. Sesuk lali. Nomor 5. Aksara Jawa mo dikei pepet. Terus aksara Jawa ko lan pasangan so. Mo dikei pepet jadi me. Ono huruf ko, aksara Jawa ko, maaf. Mek so. Kenapa pasangan mergo ning kene mati, mek so. Jadi sonya pasangan. Nomor 6. Ono aksara Jawa do. Terus aksara Jawa ko ono pasangan bo. Ning isor banggone. Terus ono huruf aksara Jawa lo, dikei pangkon maka mati. Pangkon iku mati ning mburi. Dak. Bal. Nah, untuk tugas kalian di rumah yaitu menulis aksara Jawa carakan lan aksara pasangan di kertas gambar atau kertas manila, diwarnai atau dihias sekreatif kalian, difoto dan dikirimkan ke WA Ustazah Poppy. Sekian untuk hari ini. Ustazah akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.